Kijing miring. Loh. Monggo Mas. Terima kasih matur sembah nuwun.
Dedek mau ini dulu sebentar ya, enggak apa-apa Kamu ya. okok ya? Sambil mengheningkan cipta dulu. Kamu okok ya? Enggak. Itu tayang mahal. Apa itu? Itu belinya Jatah. mahal. Hah? Jangan dibakar-bakar. Di mama. Ya dulu ya. Buat Bapak Gober yang kagungan Gati. Pak Gober monggo. Ayo. Pada nggak tahu kan? Pada nggak tahu kan? Pada Dwi yang salah bukan aku, Dwi yang salah. Pokoknya hari ini kesalahan sepenuhnya milik Dwi. Enggak di aku kok Mbak, senggakku kleru. Oh, ya. oh. Kelang-kelang itu hati saksi, tugas diramu, rapakah wiwit di Sini. Mas Enjin, jangan Mas bilang Enjin. Pak dong, Mas Enjin. Ya. Oh, aku gur pot dadi asisten apa apa monggo. Mohon izin nggih Pak nggih. Gelundung aku. Alon-alon mlakune yang cantik. Podang kuning. Mas Enjin yang kampung Bapak. Oh menika sing dawuh. Monggo Mas. Duduk di samping beliau silaturahim. Enjin. Mohon izin Pak Gober, mohon izin. Iki Kang Mas senior saya ini. Oh ngaten, Jeng. Sini. Nggih. Kowe rada sane, Dek. Heeh. Mohon izin ya, Pak nggih. Awan neng omah wis ora krasaan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mobeng mitir anggonku goleki ora krasa.
sing menika. Kok kula kok Koko. ngene aja temennya Pak Anji. Iya, oh iya, Koko ya. Ya Allah, Mas. Andane Pokoknya kok. tak solawati iki Bapak berdua. Amin amin amin. Bene tambah sukses. Amin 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 amin. Sok bojoku yo ngene-ngene iki lho, Mas. Lomo. Dermawan. Ya toh, Pak? Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Obeng koko kiper anggonku goleki ora krasa Mas Enji. Esuk awan nganti wangi eman yen nganti liya kang nyawang leyang tak sawah mencok ning ngapang gegan jangan tak rindik saka kaduan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencok 12 kilo jonggrang ya, Dik ya. Gampang hatiku kaki wang liyan yen sipot dia ati keprana Rara jonggrang Dek Dwi. ora mandang hatiku sang saya ndudru tak seranani sun pikat kulute bendok yo Mas Enji mau nyanyi, kerso nyanyi. Oh, mboten. Gak usah. Nanti ndak mengganggu konsentrasi. Mengganggu konsentrasinya apa, Dek? Mengganggu konsentrasinya apa? Oh iya. Masa namanya Koko ini? Iya, Koko. Mohon izin Koko. Koko. Ayo, Mas. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Pas padakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko bantu kowe aja kumalungko. Parang iki kanggo kuturung rampung koko. Asik. Mati Kang Mas Prabu Kebangan. Kanggo sedo tabuh ing warna segara. Tobat kowe wanita sing hebat pinter. Ora ngerti yen Pak Genji karo Pak Koko niku hebat. Hebat ya Mas. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Pak Enji duwe aji sekti Nah, Gandawasa. luar biasa Mas. Rara jonggrang manut asana pundhut garwa. Aja. Iya Kang Mas, aku duwe mebono. Bebonane apa? Anak sewu. Ayo. Sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Semar Oh Mulya. ya, kalian Pak Sinten Dek Teki Mas Koko. lan Nugi. Mas Enji Mas. Iya, pinter. Aduh.
iya. Terus Tandai pokoknya. tak lebokke ning HP-ku Mas. Bukan lagi. Tak lebokke ning tasku. Tak lebokke ning atiku. Iya, Nanti iya. tak bawa iki. Nggih ta Bapak nggih. Amin. Yuk. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Asik. Tobat Pak Enji pancen hebat luar biasa Mas. iya yen Pak Enji Lanange iya putra ratu Wis ganteng. panggih Prabu Lomo tenan. Pak Enji duwe aji sekti Bandawasa. Alhamdulillah. Rara jonggrang manuta disawer Pak Enji. Manut Pak kula. Iya bandung aku duwe bebono. Bebono apa jonggrang? Candi sewu sawangi kudu Ya jonggrang apa nyuwunmu tak turuti. Sembah nuwun sanget kirang langkungipun nyuwun pangapunten mangke bibar asar dipun lajengaken malih. Oh, yuk. Ae. Semar Mulya. Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan yo. Prabu Damarwaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggrang manuta sepur kakarwa iya kepiyo aku duwe bebono apa jonggrang
Jonggrang niku wau. Salintunipun Bapak Karyo, nggih sembah nuwun. Wonten sinten Mas Pio? Pak Haji pun kondur. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo! Tobat kowe wanita Keparan ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu langgeng Prabu Damarwaya aku duwe aji sekti bondo